nonin non non. Iya iya. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu, selamat malam wilujeng dalu macange Yulimbo ngaturaken Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi nggih. Sekataing kalepatan kula lecok Gojek sembrono nyuwun pangapura nggih Mbak Elisa. Semanten ugi kathah lepet-lepetan anggen kula kirang prayoga anggenipun saged sinarengan ngelelipur nyuwun agunging samudera pangaksa. Ya, wah jadi ayo arep kok mleko-mleko basane iki setha nyuwun pangapura lah ngoten ta niku. Lah iya sing penting itu ketulusan hatinya. Ketulusan hatinya. Arep kok le omong mumpluk ning nek ora tulus. Lah nek gur dobos ya padha wae. Lah nggih mila wong kuwi paling apik iki nek tulus. Tulus, sing penting jujur, tulus. Dadi wingi sing apa carane sesasi nutuk anggone wis poso nebus dosa nglebur kabeh lepet-lepetan kelepatan pancen sasi poso itu ya pokoke poso nindakake ibadah siam gitu lajeng sak sampunipun manjing tanggal Syawal niku padha halal bihalal padha ngapuran-ngapuranan nek do duwe salah lan niku ngapuranan nggih sak keluarga nggih nah sak keluarga kanca sak siapapun niku kabeh do ketemu dadi siji ngapuran-ngapuran. Jenengan nggih poso. Poso. Siap. Nggih poso. Nutuk. Nutuk. 30 dina. 30 dina. Ora mokel. Mboten mokel. Tenan salim se ora mokel blas. Salim, iya. Tenan. Oh iya kok ya. Ora udut barang.
Oh nek udut kalau sore, kalau udah buka itu udut. Oh, kalau poso enggak kan? Poso enggak. Nutut Saya ya, itu kalau poso syukur tertib. bejo sewu. Yang tidak tertib itu ada. Apa? Peniti gamelan saya tidak tertib. Itu tidak tertib, poso ming sedina. Kok ngerti lera tertib? Kok Iya. ngerti lera tertib? Nggih wong dhewe Jagongan bareng tau mesti. Ah wong kula niku telepon karo anake kok muni Pak Enong dile. Niku teng mriku masan aku ngoyok mlayu mlebu. Bul kemebul. Melu ra Mas. Padha wae. Nggih Mbak Elisa, Nggih. menika sowan wonten ing Pakis kula. Nggih, menika nggih acaranipun halal bihalal, Nggih. sedaya sederek Pakis menika matur sembah nuwun. Tasih ngerangkul, tasih ngejak, kula tasih gen sowan mriki kalih Mbak Tatin. Nggih. Mboten bosen ngaten nggih. Mboten bosen. Riyen kalih Mas Wahyu. Nggih. Jenengan jadi Dadi diwirang-wirangke. Dadi apa to biyen ya? Pokoke biyen nang kene aku Ketoprak. dadi wong sing paling digawe wirang. Lah iya, Iya. main rol ketopraknya kan. Ayo, Iya. sekarang yo aku ki all round aku ki apa-apa iso. Alah anjir. Heeh. Wes sekarang masih bisa sowan wonten mriki. Nggih. Matur suwun. Pokoke muga dadi berkah sedaya kemawon. Pokoke ketemune sederek-sederek ngelempok, ngelumpuk ponten mriki. Ngelumpuk, ngelempok, ora ana ngelempok ora ana. Ngelumpuk wonten mriki. Wonten mriki. Nggih. Menika ndadosaken pasederekan sansaya rumaket. Heeh. Ya, terus nek wis sederekan ngono ki lung tinulungan jare. Lung tinulung, Ya. tun tinuntun, tu binantu gitu. Iki panjenengan aku wis mbantu lho karo warga mriki lho. Pripun? Tembung tu binantu niku tegese sampeyan wis mbantu warga mriki. Saya tahu budget panjenengan Mbak Tatin saiki wis wah di luar ukuran, tapi panjenengan Di luar ukuran piyahku saiki malah sudo kok ora melar. maksudnya ora ukurane pakaian. Ukuran apa? Eh. Ukuran apa sing ceto? Nuwun sewu panjenengan cara tembung kiai bisa rohnya. Apa itu budgetnya sampeyan itu sudah wah karo Mbak Tati ini luar biasa. Tapi niki gandeng nang Pakis Kulon, nggih to. Kok sing mayang kebenaran kok nggih kula ya disambat karo sedulur minta aturke apa anane sampeyan iso rawuh itu wis wah tenan Kyai mriki ana sing syukuran nih sampeyan iso tekan kene. Weh lah spesiale nggih niku dilalah niku kalau pas waktunya pas niku nggih bisa sowan Nggih. gitu. Mergo kula percaya nek upama dengan budget sampean sakniki wong kene iki ra kelakon wegah ngundang sampean niku. Wah liyane weh mesti ngaten nggih ta. Oh, napa? Ning gandeng piyai mriki niki pancen wong guyub wong rukun. Nggih. Warpo kepiye-kepiye ya wis ayo disanggo bareng-bareng yo. Aku kowe piro ngaten. Oh lah nggih. Bencang dicobi mawon nek mboten lewat Pak Jumbo lah langsung kula napa Mbak Tatin nganten. Malah arep ngilangke kepercayaan sampean iki ora. Lho mbok menawa malah pas to. Ah. Coba menawa malah susuk. Boten Trondolo. bercondo Ayo, mawon. nggih. Mbak Elisa, Nggih. kejawi alal bihalal menika sinambi merti dusun. Merti dusun, nggih, menika pokoke napa kemawon ingkang dados pangajeng-ajeng dongane. Apa? Pangajeng-ajeng itu harapan, doa kedepan itu. Pengarep-arep ngono wae. Ngarep-arep Lho, ngarep iki ngajeng. Niku ora mang dibasakake. Ngajeng itu. Mulai nganti kleru bahasane. Monggo, Bu Sinden wonten ngajengan. Ngajengan bener. Lah iya, Ini nek pangajeng-ajeng iki kaya-kaya iki. pangarep-arep ya pangajeng-ajeng. Ayo sekono lah. Bener. Aku ki malah teratapan kowe omong ngono kuwi. Kenapa teratapan? Ayo kuwi lho tembung pangajeng-ajeng iki nek ya nek nganti engko ora kleru, nek ketricut. Oh, emang kalau ketrucut arahnya apa? Ambuh. Kan aku kudu ngerti, nek kuwi ki rapik ya sesuk aja dibaleni kan gitu. Soalnya nang kene iki ana bocah sing sok tukang gadeang. Oh, nje ada anak kecil. Oh, itu berarti bukan untuk Bukan, anak itu ada kecil. musuh saya itu yang di sana itu tukang nyepelek ke saya itu. Ya. Yang namanya Pasti itu. Oh, nanti Yang bahaya. mana Bu Asti? Oh, yang senyum-senyum cantik ini. Nah, ini malu dia Itu ya. penjahat saya itu. Kok penjahatin apa ya? Musuh sama saya nggak akur. Musuh ya. Ya kan wis ngapuran-ngapuranan loh, Pak. Tapi dia cuma lahirnya ngapura sama saya. Aslinya? Aslinya enggak. Oh,
Dia benci kok sama saya kok Mbak Elisa. Oh, benci. Benci. Benar-benar cinta. Enggak. Benci banget aku katanya. Oh, speechless Pak Jumbo langsung raiso klakep. Wes aku meneng wae nek karo wae wis. Iya. Mbak Elisa, Nggih, ngaturaken jawab. pisungsung tembang Mbak Elisa. Tadi ada titipan. Wes Ya. jenenge berkah barokah arep kok limited ya. Maksudnya anaknya sakmene Mbak lo ono sing nambahi. Sobat Ngebiar langsung tadi transfer. Nggih. Transfer buat Pak Jumbo dikirim 1 juta dari Sobat Ngebiar di Jakarta. Nggih. Waduh, dadak diomongke batine ngono. Wah, ngomong dijaluki Ya, ya, iki wong- ngono ya. Wong kula